Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah waliyul muttaqin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para ulama, para masyayikh, para habaib, para kiai, wonten Habib Dufri, wonten Habib Fauzi, sedaya jajaran NU Suriah Tanfidiyah cabang MBC Ranting, muga-muga panjang umur, sehat wal afiat, kathah yatrane, panjang umure, ayem keluargane, sae-sae putrane, amin Allahumma amin. Pimpinan muslimat cabang PAC Ranting desa napa niki Bu? Desa Pungpungan, Punyai Zulaikha, muka-muka sehat Punyai, panjang umur, amin Allahumma amin. Sedaya warga NU, Banom, Musliman, Ansor, Fatayat, Pagar Nusa, ingkang sami-sami rawuh masyarakat umum, muga-muga mangke selama 1 jam lebih angsal ngilmu sing manfaat, angsal ngilmu sing barokah. Ngoten nggih? Pun kipas-kipas angsal tapi mendel, ampun bersuara. Terus madhep mriki sedaya mboten usah dolanan HP. Ngeten para rawuh. Dos pundi carane kita hidup tahun 1444 Hijriah. Sakniki niki 1444 Hijriah. 1400 tahun luweh. Halo. Halo. Madem mriki Bu. Niku tolah-tolah. Dos pundi carane jarak kalih Nabi niku lho 1400 tahun luwih. Tapi kita tetap dituntut salate padha karo Nabi. Wuduke padha karo Kanjeng Nabi. Posone manasik haji umroh kudu padha Nabi. Akidahe nggih kudu padha kalih Kanjeng Nabi. Sementara ada jarak panjang 1400 tahun luwih memisahkan kita dengan Rasulullah. Dos pundi carane berislam, bersyariah, beribadah, bermuamalah padha kalih Nabi, padahal jarake 1400 tahun luwih. Atik lek ra padha ya ora diterima. Zahire Islam ning akidahe ra padha nggih mardut. Zahire salat tibake ra padha karo salate Kanjeng Nabi nggih mardudah ditolak. Lah niki piye carane dengan terpaut jarak 1400 tahun luwih? Lah kita tetap ingin salate, wuduke, ngibadahe padha Kanjeng Nabi. Cara paling mudah praktis nderek madhab. Wes ojo tolah-toleh. Lek kita NU nderek madhab Syafi'i. Akidah nderek Imam Asy'ari, Imam Maturidi. Noto manah tasawuf wirid thariqah nderek Imam Junaid,
nderek Abil Hasan Asyadzili, nderek Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nderek Imam Ghazali, yang kalau di Indonesia seperti yang dibawa Wali Songo. Yang kalau para habaib seperti yang diajarkan oleh Al-Habib Abdullah Ba'alawi Al-Haddad. Le ono kiai lokal Jawa, kiai pribumi, rapodo karo Wali Songo ra usah dipercaya. Le enek wong ngaku-ngaku habaib, ajarane rapodo karo Al-Habib Abdullah Ba'alawi Al-Haddad, ra usah dianggap. Dihormati iya, kita muliakan iya, tapi diikuti ajarannya ojo. Lek ora podo karo Al-Habib Abdullah Ba'alawi Al-Haddad. Yang kalau habaib modern, Sayyid modern, podo karo Sayyid Maliki. Mekah. Nah para rawuh, asal Islam kita niku sek podo karo kiai-kiai, yang kiai-kiai itu mewarisi dari Wali Songo. Yang Wali Songo membawa Islam seperti yang diajarkan Imam Syafi'i, seperti yang diajarkan Imam Asy'ari Maturidi, seperti Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dan beliau semua mendapatkannya sekali lagi dari para tabi'in, dari para sahabat, dari kanjeng Nabi. Pokok kita panggah model ngeten niki, habaib sing didereki padha Al-Habib Abdullah Ba'alawi Al-Haddad, kitabe Nasaihud Diniyah, Ad-Da'watut Tammah, As-Sawa'iq Al-Muhriqah, dan segala macamnya. Sing didereki lek habaib sing ngonten niku, sing ulama lokal pribumi, sing didereki sing kaya Mbah Hasyim, sing kaya Mbah Wahab, sing kaya Mbah Bisri. Dari 3 kiai besar itu otomatis podo karo Wali Songo. Lah kok podo Wali Songo? Sebab muassis NU, pendiri NU Mbah Hasyim bawa Mbah Bisri, madhep mriki. Ulama NU, pendiri NU 3 niku secara darah keturunan Wali Songo, mendapat ajaran dari Wali Songo, darahnya juga dari Wali Songo. Nek kita niku modele rumuse tetep ngoten niku, insyaallah waktu panjang 1400 tahun lebih memisahkan kita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, meskipun ada waktu panjang memisahkan kita, Islam kita sik podo. Halo, kok gampang ngelamun sih ibu-ibu? Islam kita sik podo karo Islame Kanjeng Nabi. Paham mboten? Piye iki mau? Lah sampean tolak-tolak ra paham to? Piye iki mau? Manut Mbah Hasyim, nggih. Manut Mbah Wahab, nggih. Manut Mbah Bisri, nggih. Dari habaib sing padha Al-Haddad antara lain manut Habib Lutfi, nggih. Malang manut Habib Abdul Qadir Bil Faqih, niku padha. Manut Habib Bakir niku padha. Pokok kita niki tetep nggak ada rumus nderek niki wau sing kula sebut. Otomatis padha karo Wali Songo, ngono lho. Lek padha Wali Songo berarti padha Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, paham? Lek padha karo Syekh Abdul Qadir berarti padha karo Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i niku patut dan harus diikuti. Sebab satu,
Imam Syafi'i kalih Nabi niku cedhek. Namung kacek telung guru. Imam Syafi'i niku berguru kepada Imam Maliki. Imam Malik berguru kepada Imam Nafi'. Imam Nafi' berguru kepada sahabat Abdullah bin Umar. Sahabat Abdullah bin Umar berguru tengene Kanjeng Nabi. Imam Syafi'i kali Nabi kacek piro? Kacek pinten? Namung kacek 3. Namung kacek Imam Malik, Imam Nafi', Abdullah bin Umar, terus Kanjeng Nabi. Imam Syafi'i juga berguru pada Imam Waqi'. Imam Waqi' berguru pada Imam Hasan Basri. Imam Basri berguru pada Abdullah bin Mas'ud. Dia berguru kepada Rasulullah. Kacek pinten iki? Kacek 3. Sungguh ikut Islamnya Imam Syafi'i, ikut fatwanya Imam Syafi'i, ikut madhabnya Imam Syafi'i, itu ikut ulama yang jaraknya kali Nabi cedek banget, ngoten lho. Dil. Lek ora melok Imam Syafi'i, terus melok Pak Nur Sugi misalnya, yang hidupnya itu tahun 1444. Ada jarak 1000 tahun lebih memisahkan dari antara Nabi kali Ustadz Nur Sugi. Lah nopo saged dipastikan ajarannya podo Nabi? Nopo saged dipastikan ajarannya sambung sampai Nabi? Lah mboten saged. Beda lek kita niku dari Imam Syafi'i pasti nderek ajarannya Nabi. Sebab diurut niku sik genah. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Nafi', Abdullah bin Umar Nabi. Imam Syafi'i, Imam Waqi', Imam Hasan Basri, Abdullah bin Mas'ud Nabi. Lelek liyane terus piye ngurute? Halo? Paham? Makanya supaya Islam kita podo Islami Nabi, kiai-kiai NU, habaib NU mengajak umat ayo nderek madhab Syafi'i ben cedek karo Kanjeng Nabi. Clear dereng niki? Loh, clear napa dereng? Lek durung clear tak pindah ra paham. Nomor kalih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Imam Syafi'i niku mewarisi dan meriwayatkan hadis insya Allah paling lengkap. Imam Hanafi banyak meriwayatkan hadis dari ulama Kufah dan Basroh. Sahabat yang ketika itu hijrah ke Irak, ke utara. Imam Hanafi banyak mewarisi hadis dari sana. Imam Maliki banyak mewarisi hadis dari ulama Madinah. Imam Hambali banyak mewarisi hadis dari ulama Mekah. Lele Imam Syafi'i mewarisi hadis dari Madinah sebab masa kecil umur 9 tahun Imam Syafi'i ini ngaji mondok teng Imam Maliki teng Madinah sampai apal Muwatta. Halo? Halo? Niki ngelamun apa mboten niki? Ono sing ngelamun kok. Tak baleni. Imam Syafi'i niku insya Allah paling lengkap hadisnya. Rungokaken ben ngerti. Kok ngono?
Imam Hanafi niku banyak mewarisi hadis dari ulama Kufah dan Basrah Irak. Imam Hanafi, Imam Maliki banyak mewarisi hadis dari ulama Madinah. Imam Hambali banyak mewarisi hadis dari Mekah. Lek Imam Syafi'i masa kecil mondok teng Imam Maliki teng Madinah. Semua hadis yang ditulis Imam Maliki teng Muwatta niku dipendet sedaya apal. Umur 9 tahun Imam Syafi'i wis apal Muwatta. Terus Imam Syafi'i pindah ke Baghdad, ke Irak, ngaji ke Syekh Abu Yusuf, muridnya Imam Abu Hanifah. Dari situ Imam Syafi'i mengakses, menghafal hadis Musnadul Hanafi yang dikumpulkan, ditulis Imam Hanafi dari ulama-ulama Kufah dan Basrah. Imam Syafi'i lalu hijrah teng Mesir, ngajar di Al-Azhar. Yang di kampus Al-Azhar itu ulama dari berbagai negara kumpul. Di Al-Azhar itulah hadis riwayat Kufah ada di situ. Hadis riwayat Syam ada di situ. Hadis riwayat ulama Mekah ada di situ. Hadis ulama Mesir ada di situ. Teng Al-Azhar Imam Syafi'i ada di situ. Dan Al-Azhar tempat bertemunya ulama hadis dari berbagai negara. Dengan begitu para rawuh, Imam Syafi'i insya Allah imam madhab yang hadisnya paling lengkap. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dong mboten niki. Tapi aja nglamun. Ya. Paham dah? Kenapa NU ngajak bermadhab Syafi'i? Jawabnya siji, ben podo Nabi. Lah kok podo Nabi? Siji jarake cedek. Namung kacek telung guru. Nomor loro hadisnya lengkap. Nabi sedo sahabat nyebar ke berbagai kota. Imam Syafi'i berusaha meriwayatkan hadis yang nyebar dari berbagai kota niku. Nomor 3, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Imam Syafi'i dan madhab Syafi'i jeli, teliti dalam menverifikasi, menvalidasi, memilah dan memilih mana hadis yang sahih, mana hadis yang tidak sahih. Niku madhab Syafi'i. Imam Bukhari itu salah satu ulama hadis bermadhab Syafi'i. Imam Malik, Imam Muslim bermadhab Syafi'i. Seberapa jauh telitinya Imam Bukhari meneliti hadis sahih. Syed Maliki Mekah menulis kitab mustalah hadis. Judulnya Al-Manhalul Latif. Monggo diwaca. Teng mriku piyambake cerita bagaimana Imam Bukhari teliti dalam memilah-milih hadis sahih maupun yang tidak sahih maupun tidak. Iki kok suwi iki mutune. Ganggu nih kok ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kalau baleni. Terus pun di Syed Maliki cerita. Imam Bukhari niki angsal riwayat hadis. Dicek tekon di teko fulan. Diparani omai. Dicek teko fulan temenan apa ora. Fulan niki didelok sregep salat apa ora.
Fulan iki diteliti, diamati, dicermati. Tukang maksiat apa ora? Fulan iki dicermati, diteliti, lalian apa ora? Fulan iki ngapusi apa ora? Ngoten niku satu persatu diteliti untuk memastikan perawi hadis ini wong sing kena dipercaya. Bareng Imam Bukhari rawuh teng mriku. Tibake si perawi si fulan niki ngapusi jaran, megang rumput, diiming-iming gawe nyeluk jaran. Bareng jarane moro, mung dicekel taline, sukete ra diwehne. Berarti mbujuki jaran. Niku lho hadise langsung dicorek. Iki hadis dhaif. Lah kok dhaif palsu? Prawine lho ngapusi jaran. Lelek jarane dihapusi iku mbok wek ya dihapusi. Ngapunten Beb, niki ngaji model Jawa ngeten iki. Lelek wani ngapusi ya hadise palsu. Sampai ngoten niku ulama madhab Syafi'i meneliti ojo sampai ono hadis sing gak sahih. Econe bermadhab Syafi'i niku dijamin dalile sahih-sahih. Makanya Imam Syafi'i dawuh teng Ar-Risalah, idza sahhal haditsu fahuwa madhhabi. Asalkan hadis itu sahih, asalkan hadis itu sahih, ya itu madhab saya. Itu Imam Syafi'i ngoten. Dijamin gak ono dalil sing mboten sahih. Lek beragama dalile sahih niku lho jenenge berislam, sing padha karo islame Kanjeng Nabi. Halo Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lalu di samping Imam Syafi'i, jaraknya kalih Kanjeng Nabi cedek, namung kacek 3 guru. Dari Imam Syafi'i nyampe ke Pungpungan, dari Imam Syafi'i nyampe ke kita, itu sampai kepada kita dengan cara yang super akurat. Terus pun diakurate, ulama lain itu kadang mulang mawon, dawuh mawon, tidak menulis apa yang dia fatwakan. Lah Imam Syafi'i niku siang mengajar murid secara lesan, malam apa yang dia ajarkan secara lesan itu dia tulis dengan tangannya sendiri. Jadilah kitab Ar-Risalah, jadilah kitab Musnadus Syafi'i, kumpulan hadis oleh Imam Syafi'i. Jadilah kitab Al-Fikih madhab Syafi'i 8 jilid kandel-kandel. Nah, krono yang didawuhkan secara lisan juga ditulis dengan tangan, maka barangkali ada ustadz kiai keliru ngomong, dadak ono kiai ngomong rukun wudhu menurut Imam Syafi'i 17 misalnya nggih njagani lek enek wong keliru ngomong. Imam Syafi'i wis nulis kitab, siapapun mengatakan madhab Syafi'i begini kok tibake ra padha karo kitab sing ditulis Imam Syafi'i, berarti wong kuwi salah, ngono lho. Halo. Jadi ajaran Imam Syafi'i dari titik Syafi'i sampai Nabi cedek
Dari Syafi'i nyampe kita, dua murid sampai kita. Mbek menawa ana murid sing salah menerangkan, Imam Syafi'i wis nulis buku, "Hei kabeh madhabku sing melu aku, sapa-sapa berfatwa atas nama madhab Syafi'i kok rapodo karo kitab sing tak rapodo karo kitab yang saya tulis, berarti wong kuwi salah." Nah, krono madhab ini nyampe secara urut murid plus dikontrol dengan kitabnya Imam Syafi'i sendiri, dan alhamdulillah sampai sakniki, sampai Kiai Misbah, sampai Kiai Maimun Syafi'i niku ajarane panggah podo dengan kitab yang ditulis oleh Imam Syafi'i. Lah dengan begitu kita yakin yang diajarkan Kiai Habaib itu asli seperti yang diajarkan Imam Syafi'i, sebab podo karo kitab Imam Syafi'i. Ngono lho, dong apa lagi? Akurat banget berislam derek madhab Syafi'i. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus Imam Syafi'i ini super cerdas. Mboten namung hidqun, tapi ada hadis. Hadis ini mungkin ya mirip-mirip lek mbiyen Ki Hamid Pasuruan. Tamu badhe takon, durung ngomong sik ngomong titik ngono. Mbah Hamid wis kene, "Oh iki takon iki jawabe ngono." Gus Dur niki seminar enake sare. Sing panelis liya, Gus Dur sare. Giliran tanya jawab ya tes ngono. Niki teko ndi? Ngono iki lho wong super cerdas, melihat gelagat ngono tok wis paham. Lah Imam Syafi'i ngono kuwi ngono lho. Dadi ra gaptek. Apa gaptek? Ya ora galfok. Napa Bu? Ono banser lewat. No nyugene wedang. Gampang galfok. Gagal fokus. Wis adoh iki lek dibanding Imam Syafi'i. Imam Syafi'i roh titik paham ngono. Imam Syafi'i nu andai suami istri, niku suami istri yang benar-benar setia. Nopo setia niku? Setia. Ngono. Wong jenenge setia, setia. Sak setan paham. Iya. Niku jenenge setia. Wes melo Imam Syafi'i ora mamang blas. Hadisnya lengkap, ilmunya nyampe pada kita lewat tangannya Imam Syafi'i sendiri. Imam Syafi'i sampai Nabi cedek, cerdasnya luar biasa. Halo. Dan super zuhud, enggak mata duiten blas, enggak matre blas, enggak ambisi jabatan. Itu Imam Syafi'i. Lah tiyang niki masih pinter, apal ewon-ewon dalil, apal usul fikih, top. Tapi lek sik kedonyan nyamari. Apa nyamari? Gak bahaya ta ngono? Gak bahaya ta? Hah? Gak bahaya ta? Bahaya. Wong ngalim ngerti dalil sak pirang-pirang sik doyan duit. Parane wong sugih, Mas gawekno fatwa ngene. Iki 50 miliar. Dadi fatwane. Nyimpang agamane.
Krono sik doyan duit, bahaya, nyamari. Tiang alim, pinter seambisi jabatan. Niku mengkhawatirkan demi mencapai jabatan, dia bisa berangkulan dengan Syiah, bisa berangkulan dengan Wahabi, bisa berangkulan dengan PKI sekalipun demi jabatan. Niku bahaya. Jadi wong ngalim tapi kedonya niku sik bahaya. Lah Imam Syafi'i wis ngalim, pinter, belas gak kedonya. Satu bukti lek piyambake enggak kedonyan. Di kitab Ad-Da'watu Tammah yang dikarang oleh Al-Habib Abdullah Ba'alawil Haddad. Piyambake bercerita ketika Imam Syafi'i dados qadhi teng Yaman 3 tahun. Gaji 3 tahun jadi hakim agung, hakim negara ya hakim agung. Napa hakim tinggi? Napa jenenge? Hakim agung. 3 tahun sak repes sak dirham mawon mboten dipangan. Gaji namun ditumpuk mau, rawani mangan. Koyok ngono kuwi zuhute. Koyok ngono kuwi ngati-atine wirai. Napa kok Imam Syafi'i mboten purun nedha? Hakim niku, hakim agama ngedok cerai, ngedok pegatan 1000 kali ketok palu, 1000 kali membuat senang sing menang, membuat sakit hati sing kalah. Nggih ngono kuwi hakim. Lah Imam Syafi'i enggak gelem nedha, mending disedakone bocah yatim. Kuwatir besok teng akhirat sing kalah lara ati nulung besok nggugat, ngoten lho. Makane gajine disedakone, besok lek wong sing kalah lara ati nggugat, wis ganjaran sing sedekah mbiyen gajiku tak sedekah, wis pen. Selamat. Sampai kaya ngoten niku Imam Syafi'i mikir keselamatan akhirat, piye carane besok enggak digugat, gajine rawani mangan. Kuwi Imam Syafi'i. Makane lek cara ulama-ulama Mbah Memun Zubair kita-kita teng Imam Syafi'i ini babar pisan ora mamang. Mentalitasnya kaya ngoten niku. Wawasan ukhrawinya kaya ngoten niku. Saking wedi besok digugat, rawani mangan gaji. Gaji disedakone, ganjarane sedekah besok diwehne. Lek enek wong sing nggugat ngoten niku lho. Mosok sik mamang karo Imam Syafi'i. Lelek karo Imam Syafi'i sampean sik mamang. Apa iso golek imam liya sing kaya ngene iki? Angel. Paham mboten iki? Makane NU, Kiai NU yang alim-alim, Mbah Hasyim alim, apal ewon-ewon hadis, Malang Al-Habib Abdul Qadir bil Faqih, itu hafal 10.000 hadis lebih, top ngalime. Tapi tetap saja orang kok, ayo melok aku, ora. Terus mendia, ayo umat melok Imam Syafi'i. Padahal kiai habaib ini ku ngalim. Tapi orang kok ngejak umat, ayo melok aku, ora. Ayo melok Imam Syafi'i. Sebab kaya ngono kuwi kealimane Imam Syafi'i. Dong, tetap nderek NU ya. Lek saman panggah NU, maka saman sampai mati dibimbing dengan derek madhab Syafi'i. Sebab tulisan bermadhab 4, utamanya madhab Syafi'i, itu resmi tertulis teng anggaran dasar Nahdlatul Ulama sing ra kenek diowah. Ra kenek diowah-owahi ngono lho.
malih para rawuh nderek Imam Syafi'i kelebihannya nyuwun sewu. Ojo sampai disalah paham. Ngeten. Imam Hanafi top. Tapi Imam Hanafi niku ulama yang mewarisi ilmu dan akhlaknya Nabi, tapi tidak mewarisi darahnya Kanjeng Nabi. Kranten sanes keluarga besarnya Kanjeng Nabi. Imam Maliki top, ngalim tenan. Tapi dia ulama besar yang mewarisi ilmu dan akhlaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak mewarisi darahnya Nabi. Imam Hambali nggih ngoten. Lah Imam Syafi'i niku nama aslinya Abdullah bin Idris. Kenapa disebut Syafi'i? Sebab punya mbah yang ketujuh atau delapan, namanya mbah niku Syafi'. Makanya disebut Syafi'i. Sopo Syafi' mbah Imam Syafi'? Niku derekane Mbah Hasyim. Mbah Hasyim menurunkan Abdul Muthalib. Abdul Muthalib menurunkan Said Abdullah. Said Abdullah menurunkan Kanjeng Nabi. Mbah Hasyim duwe buyut Kanjeng Nabi. Mbah Syafi' dereke Mbah Hasyim niki kelak punya keturunan namanya Imam Syafi'i. Jadi antara Imam Syafi'i kali Nabi niku tasik silsilah keluarga. Ada hubungan darah ngoten lho. Halo. Kalau ada ulama ngalime podo, yang ini hanya mewarisi ilmu dan akhlaknya, tidak mewarisi darahnya. Yang ini hanya mewarisi darahnya, tapi tidak alim, tidak mewarisi ilmunya. Dan kebetulan ada yang mewarisi darahnya, mewarisi ilmunya, mewarisi akhlaknya, tentu nggak salah dong. Kalau kita milih yang lebih lengkap ngono lho. Hoi. Aja pindah teko NU. Dong. Nah, sekarang tentang NU di Indonesia. Kalau bermadhab Syafi'i itu karena ada ilmu dan ada hubungan darah Imam Syafi'i. Kita ber-NU itu juga karena ada hubungan ilmu dan insya Allah ada hubungan darah. Ayo kula urut setunggal-setunggal. Kita pun maklum mawon Wali Songo niku dari Ahmad Khan, anak cucu Ahmad Khan Al-Husaini, berarti masih keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali Songo keturunan Rasul, maka anak cucunya Wali Songo juga keturunan Rasul. Para pendiri NU niku rata-rata punya nasab darah dengan Wali Songo. Kula sebut setunggal-setunggal. Dari timur, Pondok Sidogiri. Ketika itu yang rapat-rapat mendirikan NU, Kiai Nawawi awal, Syekh Nawawi awal Sidogiri. Insya Allah niku keturunan Nabi. Kok iso? Sebab dia pengasuh Pondok Sidogiri. Lumrahnya pondok, pengasuh niku anake bapake, kan ngono toh? Anake pendiri ngono lho. Lah pendiri Sidogiri niku Mbah Sayyid Sulaiman Mojo Agung. Niku pendiri Pondok Sidogiri. Siapa Mbah Sayyid niki? Cucu dari Sultan Hasanuddin bin Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati loh, keturunan berapa? Keturunan dan akhirnya ada Syekh Nawawi tadi. Nderek-nderek rapat mendirikan NU.
Blitar. Blitar niku sing rapat-rapat antara lain Mbah Yai Muhsin. Besannya Mbah Wahab. Mbah Wahab nggadah putri Bu Munjidah dinikahkan kalih Mbah As'ari. Putranya Mbah Muhsin Blitar niki. Niku mbiyen derek rapat mendirikan NU mewakili Blitar. Sapa Mbah Muhsin? Kiai Muhsin bin Abdul Wahab bin Kiai Abi Hasan bin Kiai Imam Syafi'i Al-Qadi. Makame teng Masjid Jami alun-alun Blitar. Lah Kiai Imam Syafi'i niku bi'tsah resmiyah, utusan resmi ditugaskan jadi qadi dari Kesultanan Banten. Insya Allah ya keturunan Sultan Hasanuddin bin Syarif Hidayatullah Sunan Gunung. Jadi clear berah. Terus saking Dresmo, Pondok Dresmo Surabaya, kathah Yai Mas sing sakniki Yai Mas Sulaiman, biyen Yai Mas Nur, dan kathah nderek-nderek NU niki. Sapa Pondok Dresmo niku? Dresmo niku pendirinya Syekh Ali Akbar. Saking Banten juga mondok tengampel. Setelah ngalim ngedek nih Pondok Dresmo Surabaya. Nah sapa Syekh Ali Akbar niki? Sami cucu dari Sultan Hasanuddin bin Syarif Hidayatullah. Dong. Mbah Wahab niki nggadah ibu asmane Bunyai Latifah. Bunyai Latifah niki putu dari Mbah Fathur Rahman Mojodhuwur Nganjuk. Yang Mbah Fathur Rahman niku antara lain nggadah putu atau buyut Mbah Fakih. Mbah Fakih Langitan. Mbah Khalil Brunei, kok Brunei? Apa iki? Hah? Brunei. Murno. Sing gadah putra Bunyai Jamilah barang niku. Niku misanan Mbah Fakih kali Mbah Khalil. Halo. Mbah Fakih, Mbah Khalil, Mbah Wahab niku keturunan saking Mbah Fathur Rahman. Bani Fathur Rahman. Dander barang niki. Abizarin niki dari satu sisi keturunan dari Mbah Fathur Marzuki kok roh. Sebab kadang reunine Bani Fathur Rahman teng Blitar mriko. Ngen kula mriko. Kula melok-melok nunut mawon. Dari situ kula sumerep tibake kiai-kiai iki Bani Fathur Rahman. Mbah Wahab keturunan Mbah Fathur Rahman. Sapa Mbah Fathur Rahman? Keturunan dari Mbah Jumali Keragan. Sakwetane Lasem. Pertigaan ini. Mbah Jumali keturunan saking Mbah Sayyid Abdurrahman Sambu. Makame teng Masjid Jamek Lasem. Sumerep. Mbah Sambu keturunan Mbah Sultan Benowo. Mbah Benowo keturunan Mbah Sultan Hadi Wijaya. Halo. Joko Ting niki satu sisi keturunan Demak Sunan Gunung Jati, tapi sisi lain keturunan Mbah Sunan Prapen. Ngiri Mbah Sunan Prapen keturunan Mbah Sunan Ngiri Wali Songo lo Mbah Hasim ra usah tak bahas. Cetha welo-welo kok di bahas, tak bahas moro tuane ae.
Maratuane Mbah Hasyim niki pengasuh pondok Siwalan Panji. Muduran asmane Mbah Yakub. Niku maratuane Mbah Hasyim. Mbah Yakub putra dari Mbah Hamdani, pendiri pondok Siwalan Panji. Sampai sakniki kamare Mbah Hasyim dereng rusak, sik enek. Kula kadang mriko turu-turu ben oleh barokah turu. Mbah Yakub putra dari Mbah Hamdani. Sapa Mbah Hamdani niki? Mbah Hamdani tiba buyut atau canggah dari Mbah Sakarudin. Halo. Mbah Sakarudin bapake jenenge Mbah Soleh. Mbah Soleh niki putra dari Sultan Hasanuddin. Piye ngono kuwi? Napa kok melo NU? Nderek Imam Syafi'i, nderek ulama besar yang tidak hanya mewarisi ilmunya Nabi, tapi juga mewarisi darah. Ada hubungan darah. Tidak hanya mewarisi darah, tapi juga mewarisi ilmu. Ternyata kita nderek NU niku, nderek para masyayikh pendiri NU yang juga membawa ilmu dan nasab dari Wali Songo. Wali Songo membawa ilmu dan nasab dari Rasulullah. Insya Allah luweh barokah ngono lho. Dong. Panggah NU lho ya. Krono NU niku ada dua unsur. Ada ilmu dan ada penghormatan kepada darah Nabi. Maka wong NU haram membuli habaib. Woi. Woi. Kiai dihormati karena mewarisi ilmunya Nabi, meskipun si kiai itu anak putune kenaro. Habaib dihormati meskipun mungkin ditakdir belum alim. Sebab kalaupun kurang mewarisi ilmunya Nabi, dia mewarisi darahnya Kanjeng Nabi, tetap dihormati. Hanya untuk jadi panutan, ben akidai bener, ben dalile bener, ben hujai bener, ben ngibadai bener, yang dijadikan panutan yang alim, baik keturunan Nabi atau bukan keturunan Nabi. Kalau yang alim itu keturunan Nabi, ya lebih afdol. Seperti masyayikh pendiri Nahdlatul Ulama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Diingkas tasik sakit. Hadirin, barokah kita nderek ulama ngene iki. Akhirnya Indonesia niki mayoritas ahlu sunnah wal jamaah, dan tinggal Indonesia mawon. Biyen Saudi, Mekah, Hijaz ahlu sunnah war dadi Wahabi. Yaman biyen banyak ahlu sunnah jamaah, Hadramaut, habaib yang Yaman. Tapi sakniki yang ahlu sunnah tinggal di Yaman Timur. Itu pun enggak semuanya. Yaman Utara dikendalikan Syekh Mukbil Wahabi. Yaman Selatan dikendalikan Muhammad Ali Soleh, Syiah Zaidiyah, partainya komunis. Halo. Mesir Hizbut Tahrirnya besar. Sudan perang saudara. Libya bubar, presidennya mati. Libya, Suriah bubar. Halo. Biyen Irak Baghdad Syekh Abdul Qadir Al-Jilani makame teng mriku biyen Ahlussunnah. Sakniki paro-paro antara Syiah dan Sunni. Sunni pun banyak yang Sunni Wahabi ngoten niku. Karek Indonesia niku lho. Kalau Indonesia enggak kita jaga, buyar NKRI bubar,
bar wis. Arab dadi mamlakah Wahabi, Yaman yo dadi ngono kuwi, Afghanistan Al-Qaeda Wahabi, mosok Indonesia ngono pisan. Betul ya? Nah, sebagai komitmen supaya Indonesia panggah Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka komitmen politik kebangsaan NU berkeyakinan NKRI harga mati. Pancasila sah, UUD 45 sah, NKRI sah, dan karena negara ini sah, maka berontak negara NKRI berarti tauhid, bugot. Halo, berontak NKRI berarti bugot. NU kalau ada perang saudara, naudzubillah min dzalik, maka NU memilih membela negara yang sah daripada membela para pemberontak. Dari dulu ngoten niku. Kenapa NU berketetapan hati? Negara ini sah. Marzuki ngarani negara niki sah. Maka Marzuki ngarani Presiden Soeharto Soekarno sah. Presidennya sah. Menurut Marzuki, Menteri Agama yang diangkat Presiden sah. Menteri Agama sah. Ngangkat Kepala Depak Bojonegoro sah. Kepala Depak Bojonegoro sah. Ngangkat meng-SK KUA Kalitidu sah. KUA Kalitidu sah. Tahun swidak ngerabekne bapakmu karo mbokmu sah. Halo, bapakmu mbokmu nikah sah. Lahir sampean iki anak sah apa anak haram? Sah tenan ya. Ngono kuwi wong wani ngarani Pancasila kafir, wong wani ngarani negara NKRI tauhid batal, wong wani-wani ngarani negara niki batal, niku mengke ngarani awake niki anak jadah. Lah kok ngono, ayo diurut. Sapa wonge ngarani negara ini enggak sah, maka menurut dia presiden tidak sah. Lek presiden ini mboten sah, Menteri Agama tidak sah. Lek Menteri Agama mboten sah, ngangkat Kepala Depak tidak sah. Nggih. Kepala Depak enggak sah, ngangkat KUA tidak sah. KUA yang tidak sah, ngerabekne bapakmu karo mbokmu tidak sah. Lelek bapakmu mbokmu rabine enggak sah, lahir sampean. Terus anak apa kuwi? Hati-hati loh. Makanya nderek NU mawon, NKRI harga mati. Perkara ada yang kurang. Ibarat rumah selote rusak, engsele rusak, ojo omahe dibongkar. Ya cukup sing rusak niku mawon ditandani. Lapo omahe dibongkar. Halo. Dong. Penutup. Bukti bahwa NU niku benar dibuktikan dengan dalil. Satu, NU ngimami gawe bismillah. Liyane NU kadang ramoco bismillah. Kanjeng Nabi berdasar hadis Bukhari nomor 5046, Nabi lek maca Fatihah ndamel bismillah, berarti NU bener. Halo, NU iftitah ndamel kabiro, nggih. Liyane NU mboten gelem ndamel kabiro,
Nabi sahabat, hadis Sahih Muslim nomor 630, iftitah damel kabiro walhamdulillahi katsira. Berarti NU bener. Kok bener? Dalile sahih. NU lek subuh kunut, liyane NU ora gelem kunut. Nabi kunut, hadis Bukhari nomor 1001. Ra percaya deloken dhewe. Tapi aja dadi wong dikandani sing apal hadis ra percaya, kon maca dhewe. Dikandani ra percaya, kon maca dhewe ra iso. Lah terus piye? Dong NU lek tahiyat drijine njuding tok, ra usah diubah-ubani. Kanca liyane NU kathah lek tahiyat drijine di ubah-ubano. Ya pernah? NU bener. Nabi lek tahiyat drijine nyuding ke arah kiblat. Di mana itu? Sahih Muslim juz 1 halaman 408. NU mantun salat wiridan. Wiridan apa meneng? Wiridan diwaca banter gawe bimbing masyarakat awam sing ora tau mondok niku lho. Bendina jak wiridan suwe-suwe apal. Liyane NU ora gelem wiridan bareng. Nggih. Salam meneng. NU benar. Berdasar hadis Bukhari, kitab Fathul Bari juz 2 halaman 324 diterangkan Nabi sahabat berwirid ba'da salat dibaca keras. Dong. NU bubar jamaah salaman. Nggih. Lek ketemu kiai sepuh, habaib sepuh, sungkem, cium tangan. Wong liyane NU jak salaman, tangannya ditarik. Lek mari salat ora gelem dijak salaman, jarene bid'ah. NU benar berdasar hadis Bukhari 4377, bubar salat sahabat ambil tangan Nabi diusap-usapke teng wajahe. Jenenge sungkem. Niku hadis Bukhari. Clear. NU usum pujian. Liyane NU ora usum pujian ta? Halo. Sing pujian NU apa liyane? NU pujian niku napa? Berdoa sambil menunggu iqamat, ndongane dilagok-lagokne niku jenenge pujian. Allahumma antas wa minkas salam wa ilaika fahayyina wa adkhilnal. NU tenan ini adem. Sore-sore poso-poso mari adzan asar. Pujian ngene iki masyaallah. Macane enak urip ning kampung NU. Dulu oleh berkat. Pernahkah Nabi berdoa dilagok-lagok nih? Pujian donga dilagok-lagok nih. Adakah contoh dari Nabi donga dilagok nih? Kalau ada sahih apa enggak? Jawabnya ada. Sahih. Di mana? Di kitab Sahih Bukhari nomor 2837. Pas Nabi perang Khandaq istirahat. Dikawal kali sahabat dijogo. Lah sahabat sing jogo nih lo krungu
sambil istirahat Nabi berdoa dengan suara keras, pakai syair doanya, pakai lagu. Lagunya begini, wallahi lawala anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa'anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illaq. Monggo diwaca teng Bukhari nomor 2837. Nabi berdoa disairno, Nabi berdoa dilagokno. Makanya jare NU ndonga biasa angsal, ndonga dilagokne yo angsal, enggak ada yang bid'ah. Dong apa lagi? Milo NU. Sama nek gak melo NU, rumangsa bener tibake salah. Rumangsa padha sunah tibake malah beda karo sunahe Kanjeng. Wis lurung kas gek sampun. NU selamatan. Liyane NU ora gelem selamatan. Selamatan pertama sor tanah. Enek mriki. Niku lho di rumah duka lek mayite sampun dikubur, mengke tangga-tangga sing nglawat dulur-dulur niki dipinarakne, diparingi dhahar genduren. Lek turah kon nggawa mulai